Mboten nyata, mboten ditulis teng riku. Nggih, niku saking lagu Ya. nggih. Nggih, Dewi Seger Waras panjang umur. Nggih. Bali nyang asalmu. Iki dudu panggonanmu tunggale kasarane teng riku. Nggih, nggih. Sakjane nggih namung sederhana mawon. Nggih, Mbah. Nggih. Cuman nggih pitukane ingkang mahal. Nggih lakune niku. Lakune niku wau. Nggih, berarti tentang petangan-petangan Jemur Jawi. ada makna niku nek mboten nyata mboten ditulis teng riku. Nggih, niku saking lagu Ya. nggih. Nggih. Dadane Adam iki sing wujud makna ki wujud Adam ki jamane sik Nabi Adam Zaman awal. awal. Lek kados betal jemur ada makna niku napa to, Mbah? Anune napa? Sejarahe ki warna-warna. Artinipun. Nggih, artine warna-warna. Heeh. Wong jodone iki kudu golek jodoh iki ngoten niku wae nemungan. Lah niku le tentang jodoh niku le, Mbah. Nggih. Niku kuwatah ingkang nyuwun, Mbah. Nggih, jodoh niku sing angel niku. Lah, Pomo dina iki jodone kudu iki ampe tentreme ayeme rumah tangga heeh. kan niku. Niku teng riku niku wae. Anggene. Lah niku petangane saking pasaran niku wae, Mbah nggih. Nggih. Lek misale kan pasaran niku wae. misale gangsal Bone pasaran. Ya. Lah niku saged dipun babar, Mbah. Cocoke kalih pasaran nopo? Ngoten saged, Mbah. Nggih digathok nang kalih dinane niku wae. Heeh. Dinane pira apa mu pasarane pira? Lah niku kuwatah Ya. niku. Panjang. Wah, ruwet niku. Nggih. Muga mersatokne persatuane manten niku angel. Nek mboten jodoh ki kadang pasar buyar ngoten niku lho. Kadang. Ngono. Pasar buyar, Mbak. Kadang sepasar buyar. Oh, sepasar buyar, ngapunten ya. Nggih, nek mboten jodoh. Nek mboten pener ngetokne, nek pener nggih ngantek kagen-kagen ini. Lah niku, Mbah, misale pun salah, Mbah. Salah jodohaken petanganipun klentu. Lah niku saged di Yo kena nih, Mbah. kena niku pamane gak bener dioper dina niki ditutup ngoten. Saged niku dibangun nikah Bangun nikah. carane. Dadi dina sing dhisik niku wau ditutup diganti dina sing anyar. Darane bangun nikah. Bangun nikah niku wau, Mbah nggih. Nggih. Kalih niku, Mbah. Kula tanglet nggih kathah ingkang nyuwun pirsa Nggih. tentang perjodohan. Niku kados arah ngaler ngilen. Lah niku kok Ya, boten angsal ngoten lho. yo. Angel pancene. Nek ngalor aja nek jodohan lho niku. Nggih. Nek ngalor ngulon niku kan anjlok. Nek iso munggah ngetan. Niku nek asline niku wau. Maksudnya- ngilen niku kan anjlok lho. Sekenge kan surup. Oh, ngoten. Nggih. Mana golek jodoh nek iso omahe kulon golek ngetan. Tapi yo wong piye yo wong akeh. Lek ingkang etan, Mbah. Ngetan niku kan asih jodoh. Dadi mapak. Mapak jodoh nggih. Nggih, mapak jodoh. Lah nek ngilen kan amblas. Nggih. Artine teng riku wae namungan ngoten. Nggih, berarti lek misale saking kidul, Mbah, misale Nggih. nggih golek sing lor napa etan ngoten nggih. Nggih. Baru ngertos, Mbah. Iki putu kula mereka kan ngidul ngetan. Ngidul ngetan. Ya nggih ta putu kula niku. Oh, nggih. Kadosnya cocok, Mbah nggih. Sanjugaan. Nggih, alhamdulillah. Lek kados kawula, Mbah, nggih memang arahipun, Mbah,
ngilen, Mbah. Ngilen. Ngaler ngilen. Lah niku Oh judune. pripun? Benakne pripun, Mbah? Ngalor ngulon nih. Lah niku, Anjlok ya. lah niku pripun, Mbah? Mosok nggih rabi melih, Mbah? Repot. Niku sampean sing kulon apa sing etan? Kula sing ngetan. Oh, lanang sing etan. Cara sing kulon ngoten ya munggah etan. Kudune munggah etan. Niku wis karek donga dinungone wong tuwa. Ngoten mugi-mugi di sepuh karo donga Diparingi selamat. paringi selamat pancen bodho golek jodoh. Wah, dene kabeh kan jare unan-unane jare masa bodho sing kuwasa. Masa sing kuwasa golek dina lan pasaran jodhone lan ya menungso. Nggih, nggih. Menungso puasa mung kanggo arah-arah, kanggo patokan. Nggih namung arah-arah, Mbah. Nggih, kanggo arah-arah. Aja nglirwakne. Nggih. Aja nglirwakne dawuhe. Nggih, sesepuh leluhur nggih, Mbah. Wong Arab tulisan Quran, tulis sejarah Jawa ngoten kok. Nah, Arab niku isane mlebu mriki enggak teko Belanda sih kan. Jadi sing nglebokne Nggih, nang memang- Indonesia niku Belanda. Nggih memang kagem ngrusak niku, Mbah nggih. Ah nggih. Paugerane tiyang Jawi. Ya, karepe kan ngoten. Saged Jadi- memecah belah. Tapi wong Jawa luwih dene tegen dalem di Pancasila lak niki. Pinten sing ngrubah Pancasila. Nggih, nggih. Boten wow, padha maneh niku negara Indonesia niku Pancasila. Panca niku 5. Dan sila ku kasusilan. Jadi kebagusane wong Jawa niku 5 werna. Kok isih arepe diowahi kok ya kebangetan sing ngowahi to. Ngapunten, Mbah. Lah nggih driji niku lho padha siji loro. Lah nggih, kados Pancasila niku sejatosipun sampun lami, guys. Sampun napa tinggalanipun leluhur Jawi ngoten lah. Wis pokoke tinggal jaman ngadeg rusane niku jaman presiden sepisanan. Oh, nggih, Bung Karno. Bung Karno. Terus memang Iku ngrusani cara naleni nyingseti. nggih, nggih. Dipun resmikan ngoten. Ya, ngoten cara anune. Mane bar naleni niku dhek kan terus mulih yang Kayangan Suralaya. Nggih, nggih. Mbah ngapunten, kados wau mengenai jodoh ngaler ngilen niku wau, Mbah. Nggih. Kula wonten cerita, Mbah. Nggih. Saking sesepuh riyin. Nggih. Napa kok mboten angsal? Lah tirosipun alasanipun niku riyin wonten perjanjian antara menungso kalih bangsa alus ngoten, Mbah. Lah niku ingkang arah ngaler ngilen niku jatahe mriko ngoten lho, Mbah. Dipun godho ngoten lho, Mbah. Lah niku Nggih. napa leres ngoten. Nggih, pancen nggih ngoten niku wau. Dadi godane akeh. Oh, nggih, nggih. Ngoten lho. Berarti kantun. Nek kuat godho ya kuat kanggonan apa-apa. Nah niku nggih, nggih. Godane akeh pancene. Lah niku, Mbah, kawula nyuwun ilmune kagem kersane kuat niku. Kuat godho niku wau ujian niku wau lho, Mbah. Nggih. Napa mawon ilmune, Pak? Ini kok darane malaikatan niku. Malaikat papat sing manggon teng awake dhewe-dhewe niku. Niku wau, Mbah. Nggih, mbah darane dulur papat 5 pancer. Nggih. Lah niku dipun pasani, Bang, nggih. Nggih. Wis dirakati. Wah, kula sian sik 6 sregep tirakat. Nggih. Kula turu teng awas ijen wani kok sian. Nggih, nggih, nggih. Jaman bujang. Lah niku wonten mungkin pengalaman panjenengan ngene tirakat kok. teng alas niku. Nek pun dilakoni sak-derenge nggih kudu dinangan abang. Ajeng nglakoni niku pun ragat jeneng abang. Oh, Dislameti jeneng abang. nggih, nggih. Nek kula sian ngruwah rasul. Nggih. Nggene guru kula niku pindho pitik papat
pitik sekawan nih. Nggih keluar rasul. Kanggo buka. Berarti Ilmu saderenge laku Mbah niku. Wah sadereng laku. Tasik mulai jawab adenge ketiban ilmune niku wau. Pun ngruah rasul terus sing. Lah engko nek pun dilakoni nggih. Ngruah rasul oleh poso, oleh tirakat. Lumane kudu siap pitik papat sih ya. Berarti ngawali kalih terus kagem bruwah niku wau kalih. Nah saniki nggih mumpun mok sebodo oleh. Tapi arek saniki karang sing kuat saestu niku. Monggo saiki senengane duit. Nggih, tapi kan nggih mboten sedaya to, Mbak. Mboten sedaya. Mungkin saking nek sing duwe niat nggih iso. Saking panjenengan wedar niki mangke nggih terketuk hatinya ngoten lho, Mbah. Lah nggih, karek niate. Saged niliti malih. Niate sing arepe nglakoni. Nggih. Nggih to? Namanya niate tenanan ya iso. Lah niku biasane ingkang kersa nglakoni niku, Mbah, ingkang sampun napa? Istilahnya kedaduk napa tiyang susah ngoten kata-kata Kulo pengen nglakoni. Joko ya nek. Nggih. Arek Joko kakekane. Senasa enggak pun enggak ada garom, pokoke padha karepe nggih padha mawon. Nggih. Bae budhe kanggo wong loro. Lah nggih to? Nggih, lek kula nem-neman nika nggih sempet nglakoni, Mbah. Nggih kados poso, tirakat, kados panjenengan. Nggih memang raosipun benten, Mbah. Lah nggih. Nglakoni kalih mboten niku benten saestu. Kathah bentene timbang mboten. Nggih urip niku saged ayem. Nggih. Terus tenang. Saged napa nggih? Lebih sabar nggih, Bang. Oh, nyambut gawe napa niku nrimo. Nggih, leres. Ora kok ngoyo wae kancane di saut ngoten niku mboten gampang kasarane nembung. Nggih. Nrimo sak olehe. Nggih. Wow. Nggih, niku memang sabar tembekal nrimo niku kudu digawe. Tegen temen jujur lakune. Nggih. Lho, gandeng ta niku? Nggih. Telu-telu ning atunggal. Telu-telu ning atunggal. Nggih, leres, Mbah. Saestu kula nglampahi piyambak niku. Lah nggih. Nggih. Insyaallah saged napa? Saged nglampahi malih ngoten lho, Mbah. Seger waras panjang umur. Nggih. Umur kan negeri wau, kuwarasane raga. Paringi seger waras panjang umur. Nggih. Lek kula riyen niku tujuan kula, Mbah, nggih nyuwun awalipun nggih pengen sekti kadigdayan niku, tapi dengan berjalannya laku niku, Mbah, berjalannya waktu. Lakune niku. Lah niku dipun leresaken piyambak kok, Mbah. Nggih. Wah, iki tujuanku ngene kok ketoke kok kleru ya. Nggih. Terus akhirnya nggih pokoknya nggih pengen sekti, pengen cara pengen ditutuk gak krasa. Nggih. Niku wonten ki ambak lakune. Bareng pengen iso ngilang, iso. Saged, Mbah. Lho, namanya aji pengontro-ontro niku. Lah niku maksudnya panjenengan iso malih iso malah malih. Panjenengan sampun napa gadah ilmunipun? Lho, basa tuwa niku pun mboten kok mboten pengen lek jelase panjenengan, tapi riyen soalnya mboten sapa mergane kula niki kendel pundi cara wong ngoten masih pemundemek mboten krasa yen didemek tunggal ngoten niku wae. Sampun panjenengan amalaken, Mbah nggih. Walah nak sing arek golongane lho sak isor kula arang sing iso. Arang sing kuat. Panjenengan piyambak? Nggih lakune. Tunggal kula niku namung arek loro. Arang sing kuat niku Warok Ponorogo niku sing. Nggih. Warok Ponorogo ngebel. Nggih. Arang sing kuat nek canom. Memang kados daerah mriku nggih, niku termasuk lereng Wilis, Mbah nggih. Nggih. Lah niku kuatah. Maksudnya kathah tiyang ingkang sekti ngoten lho, dituju ngoten nggih. Gitu mriku niku. Darah ngebel. Nggih. Ngebel niku ceritane mbah kula lho niku. Nggih. Kula namung ceritane mbah kula. Wong nyemplung riku mentas pun ditutuk mboten krasa.
sumber ngebel niku. Nggih. Lah ilange rondo teko terus ditablak. Dipun napa nih? Ditablak niku napa, Mbah? niku dibunteti. Oh. Dadi ini sing ngrusak anu panggah Belanda to. Heeh. Dudu bangsane. Nggih, Mbah. Jaman dereng ditablak kaya Belanda niku mane warok mesti Ponorogo. Nggih. Kolor dicemplungne plung dientas pun tedas dibaca. Oh, riyen ngoten, Mbah, nggih. Nggih, jaman dereng ditablak Belanda niku. Nggih, leres, Mbah, kados napa? Asma-asma gunung-gunung niku kan nggih memang dirubah waktu zaman ini Belanda niku. Dadose napa marwae ya jeneng niku kan mboten gemen-gemen to, Mbah. Nggih. Iki arwah iki, sultan iki manggone nang iki. Karena enten sejarah iki apa? Nggih. Wonten dadose saking asma niku kan wonten tuwae. Nggih. Lah niku dipun rubah asmane nggih. Otomatis nggih berubah mboten wonten. Lah nggih to. Tuwae malih. Berubah ora kanggo sing dhisik. Heeh. Malah sing digunakake sing keri. Nggih, Mbah. Mane Indonesia nu sana berubah mergo nggih kecekel Belanda zaman semonten 350 tahun lho. Nggih. Nomor titik. Jadi Indonesia nu sing berubah nu Belanda. Nggih. Tur berubah tapi nyata. Mau gak kena diliwati malah kena diliwati kaya jalan sepur sapi turute. Niku kan aslinya sing bangun itu kan Belanda. Nggih. Niku wow, zaman sultan. Nggih, tanah Jawa kalungan besi. Ya. Niku artinya memang rel kereta niku, Mbah, nggih. Nggih. Tanah Jawa kalungan Belanda asli. Kereta niku. Mbah, saking bapak panjenengan, mbah panjenengan sebagai seorang kiai, Mbah, nggih. Nggih. Lah niku pelajaran apa mawon ingkang sampun panjenengan tampi, Mbah? Nek kula niki mboten nate nampi Mbah. Malah mboten. Malah mboten. Oh, berarti panjenengan riyen nggih termasuk napa nggih? Ndablek ngoten, Mbah? Nggih. Ndablek kula. Zaman nomek. Berarti panjenengan jadi turunipun panjenengan malah yang lintu. Wong tua liya lho ngoten. Siaran sak bukaan niku misanan zaman Jawairi. Kiai ini kan Jawairi. Yen. Kakang kula ning Mangir. Oh, misanan. Ruwae Jawairi kakang kula niku misanan. Kali kula nggih misanan tunggal bapak niku. Nggih. Kula kali kakang kula niku tunggal bapak siji mbok. Mbah kados sakniki pun ilang danten. Nggih. Wis mulih yang asale. Hubunganipun Jawi kali Islam, Mbah. Lah niku pengertian Islam piyambak niku saged dipun babar, Mbah. Yo. Islam niku artinya kan lungguh dina sewengi to. Lungguh dina sewengi. Isa subuh. Oh niku. Lah. Terus luhur. Asar maghrib. Ya kan rukune Islam itu kan rukune 5, udah kali disi 5. Niki potol setunggal mawon pun bingung. Nggih. Jane lungguhe teng mriku wau. Oh niku mawon nggih. Nggih. Lungguhe sedina sewengi. Nek nglakoni salat gampangane niku wau lho. 5 werna niku wau. Nggih. Kaya subuh 2 rakaat. Wayah luhur mbah ping 4. Wow, asar ping 4. Nggih. Maghrib ping 3. Terus isya ya ping 4 lho. Niku tengerane teng riku niku wae ora kok piye-piye. Dadi kanggo tenger nek wayah manembah. Oh. Asline kan teng riku wae jane. Oh, nggih. Tapi nggih pripun wong saiki akeh sing pinter. Ngolah swara. Nggih. Akeh pinter sing ngrubah swara. Akhirnya kula ne wis namung ngrungokne mawon. Kula nggih karo kula niku. Nggih minimal ngeten lho, Mbah.
kados kawula angsal ilmu saking panjenengan, pangertosan saking panjenengan minimal saged nurunaken Ya, dumateng keluarga ngoten lho, Mbah. nggih. Dumateng anak putu Nggih, putu kan keselamatan kan Lah itu, niku nggih nggih. Nggih kawula riyen misale laku tirakat pengen saged ngobati niku nggih. Tujuan kawula minimal saged ngobati keluarga ngoten mawon. Nggih. Lah niku. Siji. Lek kados niku Mbah, kan kuatah sakniki fenomena kathah ingkang satu sekolahan kesurupan. Nggih, sok-sok niku ngoten niku. Lah niku Pokok nek jare wong kesurupan iki barang sing ora ketok to. lah menurutnya panjenengan pripun, Mbah? Nek iso kudu nyimpangne. Pripun, Mbah? Kudu disimpangne. Disimpang. Jane kulhu balik tulak boyo niku. Kulhu balik tulak bolo. boyo. Pripun maksudipun, Mbah? Dadi nek paman ono ketiban niku aja manggon ning kene kowe iki dudu nggonmu. Heeh. Lho, nemu ngoten tok. Jane kulhu balik tulak beboyo. Beboyone ditulak kan ngalih. Nggih, nggih. Aja manggon ning kene ngalih yo. Iki dudu nggonmu. Heeh. Nggih niku lek ingkang sampun napa nggih Pemane ngertos. sok-sok kan enten to wong ngoten niku. Nggih. Kan kathah-kathah Nggih. luwih sekti mriku ngoten lho, Mbah. Nggih. Lek panjenengan biasa Mbah nggih ngobati tiang kesurupan kados ngoten niku. Nglone wong duka nglone wong lumo. Wong sampe melok jaranan apa niku nggih saya nate enom dadi gambuh. Jenengan ingkang gambuh, Mbah? Nggih. Oh, keren. Zaman sik usum jaranan siyen sakniki wis ora pati enak jaranan. Nggih rame Mbah jaranan niku, cuman nggih sampun napa nggih Carane sing gunakne nung malah ora pati enek ngoten lho. nggih berubah, Mbah. Ya nggih. Kados misale riyen niku nggih tasik pakem nggih. Nggih. Kados misale kesurupan nggih kesurupan Ya. tenan. Lek sakmenika nggih kesurupan tenan. kesurupan nggih niku saking minuman, Mbah. Gayan. Gayan. Ya sian kan kesurupan asli. Terus dikon ngalih ndang ngalih. Nek sakniki kan angel, sok-sokan niku kan ngoten niku. Dadi gayan. Sakniki. Lah niku kados nambani tiang kesurupan niku pripun, Mbah? Nggih niku dibalekne asale. Nggih, oh niku wau kulhu balik. Jarane kulhu balik niku wau. Balik yang asalmu. Iki dudu panggonanmu tunggale kasarane teng mriku. Nggih, nggih. Sakjane nggih namung sederhana mawon. Nggih, Mbah. Cuman nggih pitukane ingkang mahal. Nggih lakune niku. Lakune niku wau. Sing penting lakune wong niku. Nggih. Kados tiyang ingkang napa lakune tirakat sregep ngoten nggih otomatis Mbah nggih. Barang-barang kados ngoten niku nggih. Wedi Mbah nggih. Nggih. Jane. Mbah, Dalem. nggih nyuwun wejangan-wejanganipun. Nggih niku Kagem kawula sak rencang lan sedaya pemirsa generasi muda khususipun Mbah. nggih. Kagem nglampahi nggih kondisi sakmenika pagesangan sakmenika Mbah. Lah niku Pripun Mbah? nomor siji niku. Nggih. Jane kulhu balik tulak boyo. Balik luput kang dinaya, kena kang handaya. Nggih. Jahil-jahil lelas apa jahil nyang papan panggonaku dadi saturune Allah. Iku kanggo nulak wong sing jahil-jahil ngoten niku. Nggih. Wong siji jarane Kanjeng Kunjung pembuka oleh pengdadote awan. Wow. Nggih, nggih. Tapi kula sen masa gedung bentol nyatete yo.
gampang apal kula niku. Nggih memang lek jatahipun panjenengan langsung hafal, Mbah, nggih. Nggih. Gampang apal. Lajeng, Mbah, wejangan-wejanganipun nggih kagem sang urip niku lho, Mbah. Nah, nggih napa-napa niku. Kedah pripun? Mosok arep sangune mati. Sang urip. Nomor 1 niku sangune urip. Lah nggih sing penting uripe niku lho, Mbah, diopeni. Ya nggih to. Wis lek mati pikir mburi, Mbah, nggih. Oh alah. Mati niku mboten roh parane, mboten roh wayahe. Lah niku lek menurut panjenengan, Mbah, kados setelah mati niku pripun to, Mbah? Lek tirose kan nggih ngoten niku. Wonten siksa kubur. Tukang cerita kan ceritane jero kuburan. Heeh. Nek kangge niku kula niku mboten masuk akal. Leres nggih, nggih. Mboten jero kuburan kok diceritakne kok iso nututi. Kula sepakat, Mbah, nggih. Lho, saestu niku. Lah nek kejaba nek bar dipendem terus dhek nututi lho niku roh adane jero kuburan. Saestu niku namung kanggo pantes-pantes. Nggih, nggih, Mbah. Dadi nggih mboten kena dibantah. Nggih. Engko nek dibantah geger. Geger, mending ngalah, Mbah, nggih. Wani ngalahe dereng dedalane Gunawan yang tini wau. Nggih, kula angsal pangertosan kados menika kan saged napa nggih damel pertimbangan to, Mbah. Ya. Sak leresipun niku pripun ngoten lho. Sing kula goleki sak rencang niku ngoten. Budaya Jawi ingkang sak leresipun niku pripun? Lho, budaya Jawi niku manut bakate awak. Manut bakat, manut cap. Berarti nggih sampun wonten dalane piyambak-piyambak. Nggih, piyambak. Dadi manut cape awake. Berarti nganu nggih pengaruh kalih terah niku, Mbah. Ya. Lurinipun tiyang. Ya nggih niku wau. Dadi nek wis duwe iki aja sampe kena pengaruh iki. Oh, ngoten. Ya, ngoten. Misale ngeten, Mbah. Kaya pengaruh piye to? Malah sing Jawa niku kan dipengaruhi wong sing luar kudu ilang e. Nggih, Mbah. Nggih to? Nggih, nggih, nggih. Ngoten. Mane kudu tegen. Jane tegen temen jujur lakune. Lah niku tegen sabar tewekal nrimo agamane. Nggih. Nggih, nggih, Mbah. Saestu niku kowe ngene pokoke awake dhewe nek wis duwe aja sok kegi karo barang liyan. Oh, terkadang gini kok dari pengaruh niku. Nggih. Sosokan niku wae. Sakniki pengaruh banget kados sing wong Jawa asli niku arang kak niki. Lah kados sakniki nggih saking media sosial kados ngoten niku lho. Lah nggih to. Niku kan pengaruh sangat. Ya. Teng niku kula kan radio. Sing asli kan radio niku asli basa Jawa niku. Kathah basane Jawa to radio. Heeh. Ana liya-liyane pengaruh luar. Ada teng TV napa ngoten niku. Nek teng radio tasih asli basa Jawa. Nek panjenengan riyen, Mbah, sejarahe tanah iki, sejarah iki niku wae teng radio. Beritane. Nggih. Tasih kathah nggih teng radio, Mbah. Tasih kathah sejarah gunung-gunung napa niku tasih kathah. Tapi cerita-cerita napa namung mitos mawon, cerita rakyat. Niku cerita sing bagian sejarah niku asli. Sejarah tanah Jawa niku asli. Boten dirubah. Mbah, lek menurut panjenengan, mungkin cerita saking sesepuh-sesepuh riyen sejarahipun tanah Jawi niku pripun? Ngeten. Diarani sinome Jayabaya duk sunging tanah Jawa. Maksih wono langkung pringgo isine ming para demit priprayangan jim tanah Jawa niku. Miwah sagunge lelembut kelawan berkasaan ilu-ilu lan banaspati. Wow. Oh, berarti niku jamanipun Prabu. Jaman dereng enten wong.
Jayabaya niku, Pak. Nggih, jenenge sinome Jayabaya. Oh, nggih. Jeneng nom-nomane Jayabaya lah gampang. Nggih, Juk sunging tanah Jawa. Maksih kono langkung pringgo isine ming para demit. Nggih. Priprayangan jem miwas agung lembut. Kelawan berkasaan. Ilu-ilu Banaspati. Nenggih ingkang kawusa jeneng Sultan Ngerum Winarni. Angsal parmane yang sukma dawan yang widi ngiseni pulo Jawi. Jadi wong Jawa niku asale teko negara Ngerum. Rom niku Ngerum niku kaya enten jam sing nganggo angka Romawi niku. Ya niku sing jam sing lawas asli. Oh, nggih. Bareng kalih tukule tanah Jawa. Nggih. Asline kategori wau. Kok nyantane pancen wong saiki akeh sing ora ngerti. Nggih. Pinter tapi ora ngerti nggon-gonane. Iku asale tanah Jawa ngantek kena dinggoni wong. Oh, berarti niku nggih wonten hubungane kalih perjanjian niku wonten perjanjian Bang antara tiyang ingkang penghuni tanah Jawi kalih bangsa alus saderengipun niku. Oh nggih. Asih. Nek wong sing kuno. Wong kuno niku masa bangsa ngoten-ngoten niku nggih mboten wani kaya menungsane. Soalnya mun ngerti asale lho asale dhek iki teko iki. Nggih. Mane nek pun dinggoni menungsa demite ngalih golek nggon liyane sing sepi Bang. Sing sepi. Kaya nang alas teng alas terus teng iku sederek ki namung iku wau mboten kok werna-werna sejarahne sing iki sing iku. Terus sing atas anu wong negara Arab tenan. Negara Arab sejarah merubah sejarah. Nggih, kathah ingkang sejarah dipun sing pun dadi diberubah. Lah niku lho, Mbah. Kata-katane. Sampeyan rungokne mana cerita niku. Lah kata sejarah yang pun asli iku malah ditutup. Nggih. Dilangi karepe kan ngoten ta wong Arab niku. Nggih. Mergo yen pancen wong Arab dudu wong Jawa. Dadi nek wong Jawa beneh ngerti Jawi piyambak kan atosipun bener. Berarti tanah Jawa. Tanah iki wis iso ngarane kena dinggone menungsa. Jawa niku beneh. Oh. Lah nggih to? Nggih, Mbah. Ya beneh kudu nganggo laku. Rasane. Nggih. Lah niku lho, Mbah. Kawula nyuwun sanget pesen-pesen panjenengan kagem sakmenika niku kan kathah tiyang ingkang masalah kepepet ekonomi, Mbah. Oh niku. Lah niku kedah pripun? Napa memang kedah laku niku wae, Mbah? Lakune niku nek iso. Nek iso lakune niku kudu diowahi. Memang kedah didandosi, Mbah. Nggih. Lah mangke biasa wong seneng ngapusi to gampang kasarane tembung kan niku. Nggih. Nek iso. Nek iso nek petuk aja sampe digawe. Lho, ana kuwi to. Kayakane kan niku wau to nek wong seneng duwe seneng tapi ora duwe apa-apa, teng pundi parane. Nggih. Sing kayakane ngapusi. Nggih. Lho nek iso aja sampe digawe. Aja sampe digunakne. Nggih memang damel napa? Tameng niku nggih laku niku wau nggih. Nggih lakune dereng tegen temen jujur niku tameng. Sabar tawakal nrimo niku agamane. Nggih. Ageman dereng agama niku ageman. Dadi nek wis nyekel kuwi aja sok ngelokne wong. Ya, abote teng riku niku wau. Dene perkara kowe ngelokne pokok ra jiwit tak jarne. Ya, ngoten. Ini kula niku ngoten. Terima di suarane raimu ngono nesu. Niku namine kirang terwaca lek anu. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah, sementara ngoten riyen Mbah nuwun sanget
pangertosan Nggih, terus beji-beji. ilmu wejangan saking panjenengan niki saged napa mangke saged dipun sambung malih Mbak Nggih, nggih kapan-kapan saged. nggih. Sak wayah-wayah. Wong kula mboten tak etu pundi-pundi mon. Nggih, nggih. Karjane kula niki nggih sing lali niku iso eling. Heeh. Enten sing muni. Nek mboten sing muni nggih pangam Nggih. Nggih. meneng mawon ora nek sing muni. Nggih panjenengan memang kedah dipun napa gali malih Mbah. Lah nggih. Mungkin lek mboten wonten ingkang gali kan nggih Nggih. macet Mbah. Nggih. Nggih to? Nggih. Nggih. Nggih sementara ngoten riyen. Wong kawinan wong sing piye ngono kula pun turanune kedung. Tapi ini mbok suwi mboten kula gawe sosok kesilap. Nggih. Lah ini kalah kepinteran niku lho marai. Nggih, nggih, nggih. Kepinteran. Tapi jenengan tasih emut to, Mbah? tasih tasih nggih. eling mawon panggalan. Heeh. Wong gampangane sapa kula niku tanah Jawa niku nggih. Etan temoko pesisir etan Banyuwangi. Ngulon Jakarta. Terus ngalor nganti teko Riau ngene aja kula. Lampung niku kula duwe ponakan. Lampung Tengah. Nggih. Terus ten Riau niku malah ponakan adik kula. Tilare teng riko Riau. Oh, nggih. Zaman Ramigasi yen. Nggih. Nuwun mboten langkung sakniki donga dinonga. Heeh. Muga-muga kula diparingi seger waras slamet awet petuk panjenengan. Nggih, Mbah. Ajeng pundi ta? Nggih. Nggih pengaruh sanget Mbah nggih kados donga-donga leluhur riyen Lho nggih. kagem nglampahi ke depan niku. Nggih. Muju, Sementara ngoten riyen Mbah nggih. Nggih, matur nuwun. nuwun. Matur nuwun. Nggih, sugeng dalu rahayu wilujeng. Alhamdulillah. Matur nuwun saestu.